Go. Iki kayangan le. Ha iya. Aku kok ora mlaku ndodhok iki pukulan Sang Hyang Bathara Guru iki sembaning para titah. Weh, kuwi guru kan? Heeh. Kok muridé rong teko? Alu weh. Kowe kuwi lho kita. Jare Bathara Guru kok ulun. Iki ora rampung-rampung perkara cah petuk siji iki. Ulun ki aku. Nah, berarti ulune loro to. Kae ya ulun iki ya ulun. Jane nganten mawon, luwih becik jujur mbangane sampeyan tumindak sing ora jujur, mengke gawe gelo atine Petruk, gawe gelo ati kula, mengke kayangan rusak merga saka pakartine Petruk, awulung sampeyan jujur. Kayangan ki ora kena saru. Sing saru ki sapa kok teko? Wus. Ana wong saru kok. Omong ngiroke blak kotang terus terang kok. Saru ora. Bathara mboten kanyono-nyono. Kayiwangan wonten satunggiling titah ingkang sowan mongko sareng kula waspaosaken menika mboten pangling Panakawan Petruk kaliyan Bagong Kakang. Alah. Kayangan ki paling ora sing sowan ki ya ratu apa pendeta kok cah edan-edan iki. Dong apa sowanen ning Kayiwangan? Lah menika lho Dik kula menika gumun lho. Ing atasipun namung derajating kawula cilik ning kok mboten kenging daya kekuatanipun bale margi Kunda Manik. Ing atasipun para ratu kemawon menawi sowan wonten ing kayanganipun kedang nglakoni poso. Samboten-botenipun resik lahir batosipun ajreng menawi kenging walat. Lah cobi to. Bagong menika sowan Sang Hyang Bathara Guru kok mboten ndodok, mboten laku napa-napa malah tingak-tinguk. Kaya wong gumun. Lah, napa wonten titah sing wantun ngitungi asta panjenengan? Menawi mboten Bagong ora mboten wonten to mangka ya uput senjata tawa mboten kuwalat kan panjenengan. Go. Iki kayangan le. Ha iya. Aku kok ora mlaku ndodhok iki pukulan Sang Hyang Bathara Guru iki sembaning para titah. Weh, kuwi guru kan? Heeh. Kok muridé rong teko? Bathara Guru. Wah, mencorong sandangane ya, Truk. Saka Mutiara Jamrut Ergeni. Kowe netel mutiara siji kae iso tanggo urip 7 turunan. Dadelke, Truk. Aja. Ora wani kok dadelke ora. Malak ning. Lho kok malak piye? Tangane papat ya. Hyang Prut Bathara Guru tangane papat. Wah nek ados suwe kuwi. Mergane keleke ning ngosoki papat. Lah tenan ora? Lah Petro. Wonten dalu Bukulun. Kita sowan ya kena ning Suralaya ning mbok ya sesuk meniki nek sowan ki ijen. Walah, para dewa dah ora kajen mungsuh bakal nek carane kaya ngene iki. Ayo Hyang Prut Bathara Guru kok denekke keleke papat. Monggo ulun ki ndereke panjenengane wis mangabat-abat ki rong tau wani karo Hyang Prut Manik Maya. Lah kok iki bocah iki cere kawani karo Sang Hyang Prut Manik Maya ki. Dalah. Tro iki tep apa wong e, Tro?